tradisi yang namanya kebetan, yaitu berdoa bersama minta tolong kepada Tuhan, semohon ketika garap sawah diberkati tidak ada halangan suatu apapun. Kalau kebetan ini makanan khasnya adalah enceng. Kurang lebih 1 bulan sampai 1,5 bulan ketika tanaman padi mulai kelihatan hijau royo-royo, satu ritual lagi kegiatan yang namanya adalah keleman. Di situ berdoa kembali para petani kumpul di sinagoge atau di balai desa, berdoa yang intinya terima kasih Tuhan, saya sudah mengerjakan sawah dengan keadaan selamat. Kemudian saya mohon tanaman padi ini bisa sehat dan dihindarkan dari hama, dan pada saatnya Tuhan nanti padi akan panen dengan baik. Ada 2 kue yang harus ada sebagai lambang, yaitu pleret yang dibuat dari tepung padi dibentuk seperti ulat. Ini melambangkan hama. Gusti kemaluhan awet aku kekasih rahmatnya mengulangkan meresa kuntitanya Gusti kula ngaturkan sembah nuwun kunjuk Gusti kula salah nyaosaken pisungsang Bapa muji kasucena kaagung bala dosa sepaduka megasuwarna nata asma paduka Hama yang harus dibasmi dan dimohon kepada Tuhan supaya padinya terhindar dari hama penyakit padi. Kemudian yang kedua, horok-horok ini adalah mohon kepada Tuhan tanah ini disuburkan supaya padi pada saatnya nanti akan berbuah lebat, bulir-bulirnya begitu banyak dan akan menghasilkan padi yang banyak pula. Ketika panen raya, kaum petani bersukacita, mereka mengeneni dalam bahasa Jawa atau ngunduh padinya. Setelah panen, warga ini bersyukur kembali kepada Tuhan bahwa padinya sudah diberkati panen berlimpah. Sama
sinar berkah sama kisah pun bukti lara jepit lara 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 lara. Bapak Ibu pasamuan kekasihipun Gusti sugeng enjing Shalom. Sumangga kita badhe murwakani anggen kita mangun pangibadah riyadin unduh-unduh pasamuan Mojowarno ing taun 2012. Perlu kawuningan bilih urut-urutanipun pangabekti ing injang menika mangke ingkang angka setunggal kita badhe nyekseni utawi hamirsani bangunan miniatur ingkang sampun kaasta saking blok Pantan lan griya sakit ingkang badhe kaasta kaarak dhateng mlebet ngajengipun altar. Ingkang kekalih kula badhe lumebet wonten ing pangabekti riyadin unduh-unduh lan mangke sasampunipun sampun paripurna pangabekti kita badhe nderek wonten ing adicara lelangan ingkang mapan wonten ing sebelah sisih kidul wonten ing gedung pusat kegiatan. Lan dumateng para paraga saking Pantan blok griya sakit supados cumawis kita badhe lumebet wonten ing arah-arahan bangunan miniatur badhe kasta mlebet dhateng sangajengipun altar. Wondene urut-urutipun miniatur mlebet dhateng salebeting gereja ingkang angka setunggal mangke saking Pantan Mojo Tengah, urutan ingkang kaping kalih mangke saking blok Mojowarno, urutan kaping 3 saking blok Mojowangi, sekawan blok Mojoroto, urutan kaping gangsal saking blok Mojodukuh, 6 saking blok Mojo Jejer lan ingkang kaping 7 saking griya sakit Rumah Sakit Kristen Mojowarno. Nggih kula mbali supados saking blok Pantan griya sakit para paraga supados cumawis. Inggih Bapak Ibu menika yasanipun sederek-sederek kita saking Pantan Mojo Tengah menika mendhet saking cariyosipun Matius 11 ayatipun 17. Nanging Gusti Yesus ngandika, ora usah padha lunga, kowe bae padha menehana mangan. Unjuke para sekabat menika namung wonten roti gangsal kalian ulam loh kalih. Dawuhe Gusti Yesus, dawaning mrene wenehno aku. Wong akeh mau banjur padha didhawuhi linggih ana ing pasuketan. Lan sawise nampani roti 5 karo iwak 2 mau, Gusti Yesus banjur temu marang ing langit ndedonga nyuwun berkah. Tumuli rotine dicuwil-cuwil diparingake marang para sekabat. Lan para sekabat kang ngedum marang wong akeh mau, kabeh banjur padha mangan nganti wareg. Menika piwucalan tulodo saking Gusti Yesus bilih kita tiyang pitados kedah tansah kumandel wonten ngarsanipun Gusti kanthi pasrah lan ndedonga, ugi kebak ing sasyukur
ing sadekah samukawis ingkang badhe kita tindakaken. Sampun ngantos kabidung dening raos ajrih lan kuatos. Gusti badhe paring mujijat lan njembadani. Amin. Inggih menika Bapak Ibu, yasanipun sederek-sederek kita warganing pasamuan saking Pepandan Mojo Tengah ingkang yasa wangunan miniatur kapendet saking Matius 11 ayatipun 17. Gusti Yesus maringi mangan wong 5.000. Selajengipun kita badhe amirsani hasil yasanipun para warganing pasamuan saking blok Mojowarno para warganing blok Mojowarno ing wekdal menika wangunan miniatur ingkang kapendet saking kalih Korinto 7 ayat 9 Gunung Persembahan. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya. Jangan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Secara geografis, bahwa lokasi desa Mojowarno terletak di bawah kaki Gunung Anjasmara dan kehidupan mayoritas penduduk atau warga berasal dari hasil pertanian. Berbagai macam warna kehidupan semua mendapat anugerah berkah yang luar biasa dari Maha Pencipta yang esa. Ucapan syukur dalam acara unduh-unduh kami bentuk berupa simbol gunung yang dihiasi berbagai macam hasil bumi sebagai salah satu wujud ucapan syukur atas segala limpahan berkah hasil panen dari Maha Pencipta yang esa. Simbol gunung yang menjulang tinggi dan meruncing memberi makna kepada kita bahwa walau kita telah diberi limpahan berkah, maka harus selalu ingat tertuju satu tujuan, yaitu mengandalkan kekuatan Maha Pencipta yang esa. Kebersamaan dalam pembuatan ucapan syukur dari berbagai warna kehidupan dan perbedaan agama tetap menjaga toleransi beragama, saling bekerja sama dalam mewujudkan ucapan syukur kepada Maha Pencipta yang esa. Rasa syukur ini adalah salah satu wujud menjalin kebersamaan, menjaga adat kebudayaan, toleransi beragama, dan mengandalkan kekuatan bahwa kita harus selalu dekat kepada Tuhan yang Maha Esa, yaitu dalam Yesus Kristus. Blok Mojowangi mendhet cariyos saking Nehemia 8 ayat gangsal ayoso wanguning mimbar. Mimbar menika papan ingkang utami ing salebeting dalem pambujan. Mimbar kangge papan para pelados ngundangaken pangandikanipun Gusti. Warga Blok Mojowangi sami ngudi sageta sedaya warga dados mimbar ingkang gesang. Sageta dados warga ingkang saged nyunaraken pangandika ing pigesanganipun lir wanguning mimbar. Para warganing pasaman Blok Mojoroto mendhet cariyos saking Markus kawan ayat 3 gangsal ngantos 3 songo. Yesus meredakan angin ribut. Pada suatu saat ketika hari sudah menjelang petang, Yesus berkata kepada murid-muridnya,
dan mengajak untuk bertolak ke seberang danau meninggalkan orang banyak di tepian danau itu. Perahu itu membawa Yesus beserta murid-muridnya menyeberang danau. Di tengah perjalanan menyeberang danau, Yesus yang duduk di buritan kapal itu pun tidur. Seketika itu pun mengamuklah angin ribut yang sangat dahsyat, meluluh lantakkan pohon di tepian danau, dan ombak pun menyebar masuk ke dalam perahu. Maka murid-muridnya pun membangunkan Yesus dan berkata, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Lalu Yesus pun bangun dan mengardik angin ribut di danau itu dan berkata, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Inggih Bapak Ibu, menika yasanipun para warganing pasamuan saking blok Mojoroto ingkang mendhet cariyos saking Markus kawan ayat 3 doso gangsal ngantos 3 doso songo. Yesus meredakan angin ribut. Kita badhe amirsani yasanipun wewangunan miniatur saking para warganing pasamuan saking blok Mojodukuh. Menika nedahaken bilih warganing pasamuan blok Mojodukuh menika saestu guyub rukun anggenipun mangun sinagoge wonten ing blok Mojodukuh. Mila mekaten para warganing blok Mojodukuh saestu ngedalaken raos syukur supados anggenipun nglajengaken pembangunan gedung sinagoge wonten ing Mojodukuh menika saged saestu lancar lan tansah dipun berkahi dening Gusti. Mila mekaten ing wekdal menika para warganing pasamuan saking blok Mojodukuh ngedalaken miniatur ingkang kawangun bangunan sinagoge. Salajengipun kita badhe mirsani yasanipun para warganing pasamuan saking blok Mojo Jejer. Blok Mojo Jejer, Bapak Ibu, yoso bangunan miniatur kapendhet saking Markus 16 ayatipun sekawan kebangkitan Tuhan Yesus. Setelah hari Sabat, Maria Magdalena dan Maria ibu Yakobus serta Salome membeli rempah-rempah untuk pergi ke kubur dan meminyaki Yesus. Dan pagi-pagi benar pada hari pertama minggu itu, setelah matahari terbit, pergilah mereka ke kubur. Mereka berkata seorang kepada yang lain, "Siapa yang menggulingkan batu itu?" Karena mereka melihat dari dekat, nampaklah batu yang memang sangat besar itu sudah terguling.
Inggih menika Bapak Ibu, kita sampun hampir sani yasanipun saking para warganing pasamuan Blok Mojo Jejer ingkang nyarusaken saking Markus 16 ayat sekawan ingkang nyarusaken kebangkitan Tuhan Yesus. Salajengipun ingkang pungkasan menika saking belum datang. Nggih. Ingkang pungkasan mestipun saking Rumah Sakit Kristen Mojowarno Bapak Ibu. Karana wangunan dereng dugi kersane mangke dipun lajengaken lan Bapak Ibu sumangga kita badhe lumebet wonten ing pangabekti ing enjang menika pangabekti Riyadin unduh-unduh. Bapak Ibu pasaman ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, sugeng enjing Shalom. Majelis ing pasamuan ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng derek mangun pangibadah Riyadin unduh-unduh ing enjang menika. Saderengipun kita lumebet ing adicara pangibadah, sumangga kita ngaturaken saos syukur dhateng ngarsanipun Gusti. Awit sih katresnanipun lan berkah langkung-langkung berkah kegiatan kasarasan ingkang tansah kita tampi. Katitik kita saged makempal wonten dalem pamujan ing ngriki tansah manggihaken kawilujengan. Menapa malih kita sami mangertosi sanadyan kita ngalami pandadar ingkang awrat wontenipun pandemi Covid-19, ewa semanten kita taksih saged nindakaken pangibadah lan kita tetep nuhoni pranatan inggih menika protokol kesehatan. Mila saking menika Bapak Ibu badhe mlebet wonten ing dalem pamujan kedah nglangkungi alur ingkang wonten inggih menika kados wiji asta dipun ukur suhu badanipun lan hand sanitizer ngagem masker utawi visil ugi lenggahipun. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, sanadyan wontenipun pandemi Covid-19, sumangga kita tansah mitadosi bilih lumantar Roh Suci Gusti Allah tansah makarya ingkang wusananipun kita badhe nampi kaunggulan wonten ing gesang kita. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, ngaturi pirsa bilih adicara Riyadin unduh-unduh ing taun 2020 menika katindakaken kanthi sederhana, ringkes awit karana wontenipun pandemi Covid-19. Mila saking menika acara ingkang kaping 1 inggih menika kita badhe numuti nderek wonten ing pangibadah lan mangke adicara ingkang kaping 2 menika lelangan ingkang wonten ing gedung pusat kegiatan. Bapak Ibu pasamuan kekasihipun Gusti, pangibadah ing wekdal menika kaladosan dening panjenenganipun Bapak Pendhita Murya Jayadi. Sumangga kita mewakani pangibadah kita kanthi memuji sampun lebar paneni pasamuan kaaturan jumeneng. La
Pasamuan kekasihipun Gusti Yesus Kristus, sesarengan kita lumebet wonten ing pangabekti saos syukur riyatin unduh-unduh srana ngluhuraken asmanipun Gusti. Wi pratelaning kidung pasamuan Jawi angka 180 sekawan swawi kapujaken pada ingkang kaping sepisan. Sarangan manembah wonten ngarsanipun Gusti ing manah kita sami musika pengaken ingkang mekaten. Tu ing pitulungan kawula pinangkanipun saking sawabing asmaning yuwah Allah ingkang sampun nitahaken langit kaliyan bumi ingkang boten nate nilar pakaryaning astane so kastiane langgeng selaminipun. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu peparinging Gusti Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus Kristus Sang Putra nunggila ing pasamuan. Amin. Pasamuan kaaturan lenggah. Bapak Ibu tuwin para sedherek ingkang kinasih dening Gusti Yesus Kristus, minangka bebukaning sabda mulya ing satengah-tengahing pangabekti saos syukur ing enjang punika, kita sarengan kaajak maos dawuh pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing 2 Korinto 9 ayat ingkang kaping 7 paring pangandika dumateng kita sedaya mekaten. Saben wong pawewehe dikaya kang dadi rilaning atine. Ojo kanthi sedih utawa marga kepeksa, awit Gusti Allah iku ngasihi wong kang pawewehe kanthi sukarela. Niat ingsun misungsungaken kagem Gusti. Saben tiyang pancen kagungan niat
ingkang benten setunggalan setunggalipun nalika misungsungaken dumateng Gusti. Lumantar sabda pangandikanipun Gusti enjang punika kita kaemutaken anggen kita kagungan nawaitu niat misungsungaken kagem Gusti dikadosa pundi kemawon kawontenaning gesang kita tansah linambaran ingkang tulus ing manah kagem kaluhuran asmanipun Gusti. Suawi kita aturaken pisungsung ingkang sampun kita peting wonten ing dalem kita piyambak-piyambak wonten ngarsanipun Gusti, supados Gusti piyambak ingkang berkahi sedaya pisungsung ingkang sampun kita kempalaken. Bapak Ibu dalah para sedherek ingkang kinasih, dumugi wektalipun kita sesarengan badhe nampi saha gegilut pangandikanipun Gusti Allah. Pangandika ingkang dasari anggen kita mangun pangabekti syukur unduh-unduh ing wanci menika kapendhet saking 2 Korintus 9 ingkang kawaos menika ayatipun 6 ngantos dumugi gangsal 11. 2 Korintus 9 ayatipun 6 ngantos dumugi gangsal 11. Saderengipun kita sesarengan nampi saha midhangetaken napa ingkang dados pangandikanipun Gusti Allah. Monggo Bapak Ibu langkung rumiyin kita tumungkul ndedonga. Kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka doa Allah ngaturaken agunging panuwun lan saos syukur awit panganti saha pangreksa paduka tumrap gesang dalapi gesangan kawula sami. Anggen kawula mangun pangabekti pahargyan riyadin unduh-unduh ing wekdal menika. Dumugi ing wekdalipun kawula sesarengan badhe ndasaraken pangabekti kawula menika wonten ing sabda pangandika paduka. Pramila saking menika Duh Gusti mugi saestu paduka kersa rawuh wonten ing satengah-tengahing anggen kawula mangun pangabekti ing wekdal menika. Mugi paduka piyambak ingkang kersa bikak manah kawula setunggal-setunggalipun supados pangandika ingkang badhe kawula tampi ing wekdal menika saged kawula lampahi wonten ing gesang dalapi gesangan padintenan kawula pribadi mbaka pribadi. Dene Bapa Pendhita Murya Jayadi ingkang paduka agem dados pangarsaning pangabekti mekaten ugi dados lantaraning sabda. Mugi paduka piyambak ingkang kersa maringi kawicaksanan. Roh paduka ingkang suci tansah nganti teman menapa ingkang badhe kelampan mangke namung miturut ing sakarsa paduka. Ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus, pandonga menika kawula aturaken. Amin. Pangandikanipun Gusti Allah ingkang kaserat wonten ing 2 Korintus 9 ayatipun 6 ngantos gangsal 11 suraosipun menika mekaten. Weweh kanthi sukarila iku nggawa berkah. Iki gatekno wong kang nyebar sithik bakal ngeneni sithik lan wong kang nyebar akeh bakal ngeneni akeh. Saben wong pawewe dikaya kang dadi rilaning atine, aja nganti sedih utawa marga kepeksa. Awit Gusti Allah iku ngasihi wong kang pawewe kanthi sukarila. Lan Gusti Allah kuwaos ngluberake sawernaning sih rahmat marang kowe kabeh, supaya kowe padha tansah kacukupan ing samubarang lan padha linuya anggonmu nglakoni sarupaning panggawe becik. Kaya kang katulisan, panjenengane ngedum-edum, panjenengane maringi marang wong miskin, keadilane tetep ing selawas-lawase. Panjenengane kang nyawisake winih kanggo kang nyebar lan roti kanggo pangan, iku uga bakal nyawisi winih marang kowe lan ditikelake sarta nuwuhake pametuning kabeneranmu. Kowe bakal disugihake ing sarupaning kamurahaning ati kang nuwuhake pangucap syukur konjuk marang Gusti Allah marga saka aku. Awit ayan katresnan kang isi pitulungan iki ora mung nyukupi kabutuhaning para suci wae, nanging uga ngluberake pamuji syukur marang Gusti Allah. Lan marga saka anggonmu mantep ing sajroning leladi iki, wong iku padha ngluhurake Gusti Allah awit saka sumuyuting panganggepmu marang Injile Sang Kristus lan marga saka murahing atimu ing bab anggonmu ngedum samubarang karo wong-wong iku lan karo wong kabeh. Sarta maneh kowe iya padha didongakake lan dikangeni marang
marga saka sih rahmate Gusti Allah kang luber marang kowe. Puji syukur konjuk marang Gusti Allah marga saka sih peparinge kang ora kena winirasa iku. Mekaten kala wau pamaosing pangandikanipun Gusti Allah. Rahayu, kita sedaya ingkang sampun mirengaken dawuh pangandikanipun Gusti ngatosaken langkung rahayu ingkang tansah nglampahi wonten ing gesangipun patintenan. Amin. Gusti ngandika kula mirengaken. Bapak Ibu tuwin para sedherek ingkang kinasih, salam. Kados pundi wartosipun menapa sami rahayu, bingah, sehat? Menapa wonten ing gedung saged mirengaken swanten kula? Matur nuwun. Wekdal menika kita sarengan nindakaken pangabekti lan pangabekti Riyadin unduh-unduh dipun siaraken langsung secara live. Sinten kemawon saged mirsani wonten ing dalemipun lan kula nyapa dumateng para sedherek ingkang saweg mirengaken ing pundi papan panggenanipun sae wonten luar negeri ugi wonten ing Indonesia ingkang saweg nderek live ing dinten punika. Mugi berkah kiat sehat sentosa so katentreman tansah ing roban wonten ing gesang panjenengan sedaya. Kita saos syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah bilih kita saged ngriyadinaken unduh-unduh warsi 2000 kalih dosa punika secara prasaja. Mugi sedaya warganing pasamuan inggih tansah ginanjar bagas saras mirah ing berkah temah saged kalis nirsambikala. Bapak Ibu tuwin para sedherek Riyadin unduh-unduh menika satunggaling tradisi iman ingkang sampun katanemaken dening para leluhur kita ngantos ing samangke. Ngriyadinaken unduh-unduh sapunika wonten ing swasana pandemi Covid-19 mila tumindakipun kalampahan secara prasaja. Iwas semanten panitia inggih sampun paring pangandaran dumateng sedaya blok supados Riyadin unduh-unduh menika dipun tindakaken secara prasaja. Lumantar bangunan-bangunan ingkang wonten inggih secara prasaja. Nanging menawi Bapak Ibu mirsani menapa menika nggih prasaja, inggih mekaten pancen jamanipun napa prasaja menapa mewah pancen inggih angel kandhananipun menika. Pancen pun dia paringi andaran supados ingkang sederhana kemawon nanging langkung saking sederhana. Nggih mboten menapa-menapa pancen nggih mekaten jamanipun jaman ingkang angel dipun kandhani pancen. Para bapak lan ibu nanging sedaya kala wau mboten ngirangi makna tradisi iman ingkang kawangun wonten ing satengah-tengahing pasamuan kita. Ing pundi kita sedaya wonten ing Riyadin unduh-unduh menika kaajak ngayati keimanan kita lumantar para hamung tani anggenipun nggarap sabin wiwit saking tedak siti tanem matun ngantos panen lan hasil panenipun sampun minggah dateng lumbung. Sedaya punika tradisi iman kita menghayati bilih pakaryanipun Gusti Allah ingkang sarwa tumitah. Dados Riyadin unduh-unduh menika kawiwitan tradisi iman ingkang katindakaken dening bangsa Israel ngantos katindakaken dening Gereja Kristen Jawi Wetan. Majawarna mliginipun. Hingga ing jaman milenial punika katetepaken dados budaya tak benda dening pemerintah
Republik Indonesia. Mundut satunggaling tema niat ingsun misungsungaken kagem Gusti ingkang mendhet dasar saking 2 Korintus 9 ayat ingkang kaping 7. Para babalan ibu, tema punika kados-kados menawi pintas kita gatosaken lan kita pirengaken niat ingsun menika kados dene mantra. Wonten mantra niat ingsun sun mata jiku siaji-ajiku menapa kemawon menika. Nanging estunipun sanes satunggaling mantra ingkang kawangun wonten ing tema unduh-unduh taun menika. Niat ingsun sami kalian nawaitu. Niat ingkang leres kangge misungsungaken kagem kaluhuran asmanipun Gusti. Wonten ing swasana ingkang mrihatosaken karana pandemi Covid-19 menika, punapa swasana ingkang awrat punika kita taksih nggadahi nawaitu niat kangge ngaturaken panuwun syukur konjuk wonten ngarsanipun Gusti wonten ing riyadi unduh-unduh ingkang kawang. Jangan ragu-ragu terhadap janji Tuhan. Nalika kita misungsungaken kanthi niat ingkang yekti, Gusti mboten namung badhe paring berkah nanging ingkang ringkih dados kiyat, ingkang miskin dados sugih lan sih katresnanipun Gusti saestu badhe nyata wonten ing gesang kita menawi anggen kita misungsungaken kanthi niat ingkang yekti. Para babalan ibu, dinten unduh-unduh punika dinten anggen kita sarengan saos syukur dumateng Gusti ingkang sampun ngrumentahaken berkah dumateng kita sedaya. Mila sumangga pisungsung ingkang sampun kita peting punika, pisungsung ingkang sampun kita aturaken, kita kempalaken wonten ing papan diki, monggo kita saosaken wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang maha luhur srana pamuji awit berkahipun sampun rumentah dateng kita sedaya. Monggo sesarengan kita ngayati satunggaling pamuji mangke wonten ing kidung kontekstual. Gusti tansah berkahi lan nuntun dumateng kita sedaya ugi manah kita supados anggen kita misungsungaken kanthi niat ingkang yekti. Amin. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, kita badhe sesarengan ngenggalaken iman kapitadosan kita sesarengan kalian sedaya umat kagunganipun Gusti ing saindenging jagat. Pramila Bapak Ibu saya ingkang wonten gedung kegiatan lan ugi ingkang wonten ing lebet gereja kaaturan jumeneng. Sumangga kita ngungelaken pengaken pitados iman rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pecah. Lajeng semengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patungganipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Pasamuan kaaturan pinarak. Bapak Ibu dalasan para sedherek ingkang kinasih, kita kaparingan wekdal ngaturaken pisungsung syukur unduh-unduh dumateng Gusti. Mangke Bapak Ibu lan para sedherek saged
nglebetaken pisungsung menika wonten kotak ingkang sampun kacawisaken sae ingkang wonten ing gedung pusat kegiatan mekaten ugi wonten ing bali pamujan menika. Saderengipun pisungsung katunggilaken wonten pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking Wulang Bebasan 3 ayatipun 9 lan 10 ingkang mekaten pratelanipun. Pangeran Yeuwah luhurna kalawan bandamu lan srana kawitaning sakehe pametumu. Temah lumbungmu bakal dikebaki nganti luber lan pamipitanmu luber anggure. Sumangga kita misungsungaken pisungsung kita dumateng Gusti kanthi sesarengan memuji kidung Hamong Tani. Sampai
Santipun rengulah Siti pintu parengan penyoto Bandinya nyuwan reng Gusti Mawasa Yogya berkata sanggalu perak Sawi suka-suka kamu tiramnya aku asmani sang pamartu Sawi suka-suka kamu tiramnya aku asmani sang pamartu Pasamuan kekasihipun Gusti kita Yesus Kristus, sumangga kita sesarengan jumeneng, kita nampeni pawartos kangge para utusan, para sederek, sumangga kita wangsul dateng griya kita piyambak-piyambak kanthi kawilujengan. Semoga kita sarengan tansah nyaosaken pisungsung kita kanthi niat ingkang yekti. Temahan Gusti inggih badhe nglupiraken berkah dumateng sinten kemawon ingkang kagungan niat ingkang yekti dumateng Gusti. Kitung sajeke aku nderek Gusti, swawi kapujaken padha sepisan. Sajake aku nderek Gusti uripku tansah diberkahi hatiku ayem tentrem hatiku ayem tentrem kabehku Gusti Yesus kang maringi sajake aku nderek Gusti uripku tansah diberkahi hatiku ayem tentrem hatiku ayem tentrem kabehku Gusti Yesus kang maringi matur nuwun matur nuwun Gusti Yesus kula matur nuwun matur nuwun matur nuwun Gusti Yesus kula matur nuwun. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu peparinging Gusti Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus Kristus Sang Putra miwah patunggilaning Sang Roh Suci lulus ing pasamuan wiwit dinten punika ngantos langgeng ing slaminipun. Amin. Pinuji angge Allah Sang Rama wa Sang Putra lan Roh Suci
sang sabenari payo diterang tamru sing ati sabdane Gusti sungke sang yakti sinatan dene berkah Gusti sung serama reng Pasamuan keaturan lenggah. Inggih mekaten Bapak Ibu, bekasipun Gusti pangabekti ing enjang menika sampun paripurna. Majelis ing pasamuan ngaturaken naging manuwun lan adicara salajengipun Bapak Ibu supados nderek wonten ing adicara lelangan wonten ing sisih kidul wonten ing gedung pusat kegiatan. Sumangga pasamuan kaaturan tindak dhateng gedung pusat kegiatan. Gusti berkahi kita sedaya. Matur nuwun.
Sugeng siang Bapak Ibu. Monggo kita sami miwiti kita badhe lajengaken acara pelelangan. Supados lumapahipun mangke saged lancar boten wonten alangan. Monggo kita sami ndedonga nuwun panuntun dumateng Gusti piyambak. Kaluhurna asma paduka Gusti Allah Sang Rama ingkang wonten ing swarga. Inggih Gusti kawula Yesus Kristus ingkang tansah kawula bekteni rinten lantan. Ing wekdal siang ingkang endah menika Gusti, kawula suwan marang wonten ngarsa paduka ngaturaken panuwun karena berkah paduka ingkang sampun paduka luperaken dhateng kawula sami. Sak sampunipun yen kawula sami nindakaken pangabekti riyaden unduh-unduh rampung. Sak mangke kawula badhe nglajengaken inggih menika acara pelelangan. Saking menika kala nyuwun Gusti Yesus piyambak ingkang nuntun lan paring berkah supados lumampahipun pelelangan menika wiwitan pertengahan ngantos rampung mangke saged mangke kawilujengan. Dene derek kawula ingkang badhe nata pelelangan menika ingkang ngrigenaken pelelangan menika Gusti piyambak ingkang paring kegiatan. Mugi Bapak Ibu lan para sedherek ingkang badhe nglelang mugi Gusti paring berkah. Mekaten Gusti, pandonga kawula ingkang kirang sampurna, kawula aturaken ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus ingkang dados juru wilujeng kawula ingkang sedatos. Amin. Selamat datang, selamat bertemu di tengah-tengah hari raya unduh-unduh. Walaupun sederhana, tetapi jangan pernah mengurangi semangat kita untuk membawa tradisi ini setiap tahun. Hari Raya Unduh-Unduh milik kita yang sudah diakui melalui keputusan negara lewat sidang WBTB 13-16 Agustus. Hari Raya Unduh-Unduh Gereja Kristen Jawi Wetan Jemaat Mojowarno masuk dan diakui sebagai aset budaya, warisan budaya tak benda. Untuk itu, walaupun di tengah-tengah kesulitan, di tengah-tengah keprihatinan kita, bukan hanya di sini, semua bangsa dan negara, bahkan semua bangsa di dunia mengalami hal yang sama, pandemi COVID-19 yang sampai hari ini belum juga berakhir. Tetapi semangat kita berjemaat, semangat kita untuk nguri-uri kabudayaan adiluhung ini harus kita lanjutkan dari generasi ke generasi. Masuk pada fase lelang. Saya mohon penyambung lidah jalur timur diangkat benderanya. Yang kuning diangkat. Iya. Jalur barat mana pandu lelangnya? Penyambung lidah, oh ya bendera merah, merah dan kuning. Kita akan memulai Bapak Ibu dengan permainan lelang yang akan dibuka oleh Bapak Pendeta. Nanti saya mohon untuk melelang yang pertama kali. Niat ingsun misungsung kagem Gusti. Yang diambil dari surat 2 Korinto 9 ayat yang ke-7. Niat kita datang merayakan unduh-unduh, mempersembahkan kepada Tuhan. Saya akan mengambil 3 parsel. Tiga parsel ini buah karya warga jemaat dari masing-masing blok. Untuk pelelangan yang mari kita semangat, semangat dengan mengepalkan tangan, semangat. Jalur timur semangat, jalur barat semangat. Kita buka dengan lelang yang pertama. Bapak Pendeta akan melelang yang pertama. Ya Bapak Ibu, ini ada parsel 3. Sudah ada harga dasarnya.
Saya buka harga dasar 500.000. 500.000 ada parsel buah-buahan dan juga ada parsel untuk masakan dan minuman. 500.000 harga dasar. 500.000 satu kali 500.000 1 juta Bu Mahdalena Yekti. 1 juta mengawali penawaran pelelangan pertama Ibu Mahdalena Yekti. 1 juta. 1 juta, satu kali 1 juta Bu Mahdalena Yekti. Satu kali Ibu Mahdalena Yekti. Satu kali Pak Hadi, Pak Janur. Satu kali 1 juta Ibu Mahdalena Yekti. 1.200.000 Bapak Hadi. 1.200.000 Bapak Hadi. 1.200.000 satu kali 1.200.000 Bapak Hadi. Bu Dokter Catur tambah 100 1.300.000 1.300.000 1.500.000 Bapak Hadi. 1.500.000 satu kali 1.500.000 Bapak Hadi. 1.500.000 Bapak Hadi. Dua kali Bapak Hadi 1.500.000. Satu kali, dua kali Bapak Hadi 1.500.000. Satu kali, dua kali 1.600.000 Ibu Dokter Catur. 1.600.000 satu kali Ibu Heni Dokter Catur. Satu kali 1.600.000. Dua kali 1.600.000. 1.600.000 dua kali. Dua kali, tiga kali Ibu Dokter Catur. Terima kasih, Tuhan memberkati. Sama. Bagaimanapun ini adalah bentuk syukur kita atas berkat Tuhan. Di meja pertama, Bapak Ibu ada bahan pokok, 1 parsel anggur dan buah pir. Dan ini, berat ada 7 kilo, telur asin. Saya buka dengan harga 500.000. 500.000, 3 parsel. 500.000, jalur timur. Jalur timur, jalur tengah 500.000, jalur barat 800.000. Berapa? 800.000. 800.000. Beri aplaus. 800.000. Telur asinnya ini cukup sa-RT. Ya. 1 juta. 1 juta. Merah, sudut merah 1 juta. Sudut kuning jangan mau kalah. Kalau di sana 1 juta, kelipatan naik adalah 100. Iya, 1 juta. Timur tengah 1 juta. 1.200.000. Tepuk tangan untuk Bu Dokter Catur. 1.200.000. 1.400.000. 1.400.000. Tidak mau kalah jalur timur. Semangat jalur tengah. Semangat jalur barat. 1.400.000 rupiah. 1.500.000. Tutup. 1.500.000 satu kali. Jalur barat. 1.500.000 satu kali. Mana penantangnya dari timur? Mana dari tengah? 1.500.000 satu kali. 1.700.000. 1.700.000. Tepuk tangan yang meriah. 1.700.000 satu kali. 1.700.000 satu kali. 1.700.000 satu kali. Mana penantangnya yang di belakang?
Belum bersuara. 1.700.000 satu kali. 1.700.000 dua kali. 1.700.000 tiga kali. Ya, terima kasih. Ini dari Pantan Mojo Tengah kalau tidak salah. Mojo Warno. Gelungan kok nganggo kacang. Kacang lancar digelung. Di sini seperti tumpeng tapi terbuat dari bumbu-bumbu, ada bawang, ada salak, ada bawang merah, bawang putih dan padi, serta yang lain-lain. Ini kembali miniatur harus saya tawarkan kepada Bapak Ibu. Saya buka dengan harga 500 miniatur blok Mojo Warno. 500.000. 1 juta. 1 juta. 2 juta. Terima kasih. 2 juta. Terima kasih. 1 juta 2. Wait, di belakang Pak Iwan sudah 2 juta. 2 juta rupiah. 2 juta 200. 2 juta 200. 2 juta 200. 2 juta 500. Mana? 2 juta 300. 2 juta 600. 2 juta 600, cok. 2 juta 600. Ayo Pak Iwan. 2 juta 600. 2 juta 600. 3 juta. Harus begitu. Ditutup dengan angka 3 juta. 3 juta untuk miniatur blok Mojo Warno. 3 juta satu kali. 3 juta 200. 3 juta 200. 3 juta 200. Terima kasih. Pak Iwan kemana? 3 juta 200. Satu kali. 3 juta 300. 3 juta 300, cok. 3 juta 500. Oh, luar biasa. 3 juta 500 satu kali. 3 juta 500 satu kali. Ayo penantangnya 3 juta 500 satu kali. 3 juta 500 satu kali. Pak Iwan ditutup dengan angka 4 juta supaya klop. 3 juta 500 satu kali. Ini karya Mojo Warno. 3 juta 500 satu kali. Ayo masih naik, dirembuk-rembuk dulu. 3 juta 500 satu kali. 3.600. 3 juta 600. 3 juta 700. 3 juta 700. 3 juta 700. Aplaus yang meriah. 3 juta 700. 3 juta 700. 3 juta 700. Ini Cik Mary ya? Iya, oke, terima kasih Cik Mary. Walaupun pakai masker. 3 juta 700 tutup Pak Iwan. 3 juta 700 satu kali. 3 juta 700 satu kali. Ayo cepetan. 3 juta. 3 juta 750. 3 juta 750. Wah, kelipatannya satu-satu. 3 juta 900. 3 juta 900. Mau kalah Cik Mary. 3 juta 900. Satu kali. Tutup Pak Iwan. 4 juta. 3 juta 900 satu kali. Untuk 4 juta. 4 juta. Beri aplaus yang meriah. 4 juta 200. 4 juta 200. 4 juta 200. Tidak mau kalah yang di depan. 4 juta 200 satu kali. 4 juta 200 satu kali. Untuk miniatur blok Mojo Warno 4 juta 200 dua kali. Ada penantang 4 juta 200 tiga kali. Terima kasih untuk toko Jaya Abadi. Selalu jaya dan abadi. Ya. Lelang terakhir. Lelang terakhir Ruti. Mari kita saling bersemangat. Semangat! Untuk masuk fase lelang terakhir. Saya buka dengan harga pertama Rp500.000. Rp500.000 satu meja. Rp500.000. 1 juta. 1 juta rupiah. Terima kasih. 1 juta rupiah.
satu kali. 1 juta rupiah satu kali untuk meja pertama. 1 juta rupiah. 1.100.000. 1.100.000. 1.600.000. 1.500.000. Iya, 1.500.000. Bapak Janurwento. 1.500.000 satu kali. 1.600.000. 1.600.000. Cocok. 1.600.000 ini yang terakhir. Last. 1.600.000 satu kali. 1.700.000. 1.700.000 satu kali. 1.800.000. 1.800.000. Gudang uang. 1.900.000. 1.900.000. Sahayo. 1.900.000. Mana timur? 1.900.000 satu kali. Untuk yang terakhir 1.900.000 satu kali. 1.900.000 satu kali. 1.900.000 satu kali. Loh, sepi penantangnya. 1.900.000 satu kali. 1.900.000 satu kali. 1.900.000 dua kali. 1.900.000 tiga kali. Joyo Wijayanti, mugi rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih Gusti tansah berkahi kita. Nuwun kawangsulaken dhateng pangriken. Oh Pak Bambang. Ya. Oh, yang sudah memimpin acara lelang pada hari ini sudah berjalan dengan baik dan lancar. Saya akan menutup dalam doa, tapi saya ajak satu lagu ya. Bersyukur kepada Tuhan, bersyukur kepada Tuhan sebab Ia baik, bersyukur kepada Tuhan. Mari adik-adik. Kita nyanyikan bersama-sama, bersyukur kepada Tuhan. Baik, kami bersyukur atas kasih anugerah dan berkat-berkat-Mu sepanjang pagi hingga siang ini di dalam kami bersama-sama melaksanakan proses lelang dalam rangka Hari Raya Unduh-Unduh tahun 2020. Semuanya boleh berjalan dengan baik dan lancar oleh karena berkat penyertaan Tuhan semata. Kami juga menyerahkan Tuhan untuk saudara kami, juru lelang dan teman-teman kami semua, seluruh panitia yang sudah berjerih lelah payah. Tuhan tolong, Tuhan berkati senantiasa pelihara kesehatannya, juga Tuhan senantiasa limpahkan berkat. Demikian juga Bapak Ibu saudara kami yang sudah mengikuti acara lelang ini dengan baik dan lancar, dan semua yang melelang kami juga serahkan ke dalam tangan-Mu. Tuhan tambahkan berkatnya. Kalau sebentar juga kami akan pulang ke rumah masing-masing, Tuhan lindungi sertai kami dalam perjalanan, tibakan kami di rumah masing-masing dengan selamat. Apabila ada hal yang tidak berkenan di hadapan-Mu ya Tuhan, kami mohon ampun. Hanya dalam berkat Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus menyertai kami semua hingga sampai selama-lamanya. Amin. Selamat siang, Tuhan Yesus memberkati. Ya, unduh-unduh merupakan satu kegiatan yang sudah cukup lama dilakukan oleh Gereja Kristen Jayawetan Jemaat Mojowarno sebagai ungkapan syukur atas panen yang telah diterima oleh para petani. Salah satu bentuk ucapan syukurnya adalah dengan mengadakan Hari Raya Unduh-Unduh. Unduh-unduh berasal dari kata ngunduh yang artinya adalah memetik buah yang sudah matang. Dalam penghayatan iman kita, unduh-unduh ini merupakan satu bentuk ucapan syukur kita kepada Tuhan atas berkat-berkat yang sudah diterima, karena tanaman itu bisa tumbuh, bisa berkembang, bisa berbuah,
bukan karena manusia, tetapi hanya karena Tuhanlah yang menumbuhkan dan mematangkan semua tumbuh-tumbuhan itu. Itulah unduh-unduh. Pada tahun 2020, panitia mengambil satu tema pada saat ini adalah niat ingsun misungsung kagem Gusti. Tema tersebut dilatar belakangi dengan kondisi saat ini. Dorongan, semangat, motivasi apakah masih ada dalam kondisi zaman yang sangat memprihatinkan ini? Apakah warga jemaat masih memiliki semangat dan motivasi untuk memberikan persembahan kepada Tuhan? Itulah tema yang ingin kita gapai untuk membangkitkan semangat dan niatnya motivasi yang benar dalam memberikan persembahan kepada Tuhan. Ya, unduh-unduh pada tahun 2020 merupakan unduh-unduh yang sangat istimewa bagi Gereja Kristen Jawetan Jemaat Mojowarno. Tahun-tahun sebelumnya kita melakukan penghayatan iman tersebut melalui arak-arakan bangunan-bangunan yang sudah dipersiapkan oleh masing-masing blok, mulai dari Mojo Tengah, Mojowarno, Mojowangi, Mojo Jejer, dan Mojo Dukuh. Semuanya mempersiapkan dengan matang, kemudian diarak menuju ke gereja, dan kemudian dipersembahkan kepada Tuhan. Tahun 2020 menjadi sangat berbeda, karena pada tahun 2020 merayakan unduh-unduh dalam kondisi pandemi COVID-19. Itulah sebabnya maka kami mengemas kegiatan unduh-unduh ini dengan sangat sederhana. Kesederhanaan itulah yang diwujud nyatakan dalam bentuk miniatur kecil yang dipersiapkan oleh masing-masing blok dan dibawa ke gereja serta dipersembahkan kepada Tuhan. Itulah bentuk ucapan syukur mereka kepada Tuhan melalui miniatur-miniatur dari masing-masing blok. Ya, melalui kegiatan unduh-unduh tahun 2020 pasti akan sangat mempengaruhi untuk pelaksanaan kegiatan unduh-unduh di masa yang akan datang. Semua warga jemaat, semua panitia pasti memiliki harapan kaitannya dengan unduh-unduh ke depan. Tetapi bagi kami secara pribadi bahwa unduh-unduh tahun-tahun yang akan datang adalah dengan memperhatikan kesederhanaan dan tanpa menghilangkan makna hari raya unduh-unduh itu sendiri. Karena hari raya unduh-unduh adalah penghayatan atas berkat Tuhan, atas anugerah Tuhan yang diekspresikan dalam bentuk miniatur-miniatur yang sudah dipersiapkan. Itulah harapan kita, semoga melalui kegiatan unduh-unduh di masa-masa yang akan datang akan bisa semakin memberikan semangat kepada setiap warga jemaat yang menghayati atas berkat-berkat Tuhan. Tentu dalam Gereja Kristen Jawetan Mojowarno pasti memiliki satu harapan melalui unduh-unduh akan semakin menyemangati, mempersatukan satu dengan yang lain, menumbuhkan penghayatan atas karunia dan berkat Tuhan dalam kehidupan warga jemaat. Ya, unduh-unduh tahun 2020 sangat berbeda sekali dengan unduh-unduh sebelumnya. Bila sebelumnya unduh-unduh dilaksanakan secara beramai-ramai, masing-masing blok membawa bangunan diarak menuju ke gereja, dan mereka semua dengan penuh gembiranya, dengan penuh kreativitasnya. Tetapi pada tahun 2020, unduh-unduh dilaksanakan secara sederhana karena kita berada dalam pandemi COVID-19. Kesederhanaan dalam melaksanakan Hari Raya Unduh-Unduh tahun 2020 dengan memperhatikan protokol kesehatan, jaga jarak, menggunakan masker, cuci tangan sebelum memasuki dalam ibadah,
itulah yang menjadi perhatian utama dalam kesederhanaan merayakan unduh-unduh tahun 2020 ini. Dengan satu harapan bahwa melalui unduh-unduh ini akan tidak terjadi klaster baru muncul di tengah-tengah persekutuan kita. Biarkanlah semua warga jemaat akan terlindungi dari penyebaran COVID-19 ini dan mendapatkan keselamatan dari Tuhan sendiri.